malam-malam perkumpulan 1,9 ribu. artis-artis komedi baca blong lur ya. Ini lur. Pada malam hari ini kita kumpul-kumpul lur untuk membahas konten komedi baca blong. Dong koran. Padha ra kenae, wong lur padha ra kenae. Orang mesti gawe syuting niku Kok gak mesti piye, Mbah? sendot Gawe loro 1000 punjul kabeh, Mbah. Delon. Sedot awet ain goin kakak. Gawe loro Wahyu. 2000 punjul kabeh. Der dem tung dung dus dor. Iki artis lur iki lur. Dung dung der. Iki dong gawe apa ora bulet tes lak bengi. Lho awakmu nek nyekel HP enuk mau. gawe ropan cakek ngene kok. Lah iya. Piye iki? Kok Gawe kadung apa? pitik kadung maca ayu lho. Ayo. Gawe Pitik apa? kadung maca ayu supali terpesona, Ih, gawe apa? terpesona. Gawe apa?